Kan pakan. Kan pakan. Pakan. Pakan ono. Ketinggalan iki ireng. Kurang iki ganti jenang ganti jenang. Oke, jenang. Jenang ganti. Jenang, sae, jenang. Kan pakan. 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 Jenang, sae, jenang. An jikone karet ban ngono. Hormat aku. Apa-apa kalu to. Rek jadah. Ya kudune matur nuwun. Arang-arang lho. Arang-arang enek wong didulang niken iki Arang-arang. Arang-arang. Wong nek ora kebejan ora bakal. Kebejan kowe. Kudune seneng ya Mas Mandol ya. Seneng ya? anakmu lho seneng melu guyu. Seneng Kowe ya? Seneng. Matane golek dhuwit kowe lho. Kula mriko nggih. Mriko mawon. Ya, ning kono lho. Rono ya ora apa-apa. Wong kendange ning kono ya mrono kok. Yo Aja nesu to. galak to. Aja nesu to. Aku sayang karo kowe. Ya lho. Allah. Manis. Ile. Kae le. Manis. Alah. Alah. Ora Apa-apa. Ora mbok ngene to? Ora. Apa kok? Ngenekno. Kerismu wis mbah-mbah. Ya wis, Neng ndi? ning Baben. Aduh, Gusti. Apa kono enek empu ta? Tak dikon coba. Jamasi keris utawa ngumbah pusaka ki ning nggone empu sing pono ing babakan pusaka nggone empu, Mas. Baben ora mung empu, Lah apa? malah empuk banget. Wah, trak suwek lambene tenan kok. Kok iso tekan kono. Iki ki omongan tenan ya guneman tuwek lho. Genoman tuwek, mulane wong ki awakmu ki saya tuwa ki paling ora ki pengalamanmu ki sing saya piye ngono lho, sing saya akeh nggonmu pengalaman. Wong ki aja lumuh ngangsu kawruh, aja sungkan golek pengalaman. Mas ya kowe iki wong enom nek karo wong tuwa kowe iki hormata bektiya karo wong sing luwih tuwa. Merga wong tuwa kuwi menang pengalaman mesti luwih apik tinimbang sing enom. Kuwi lho rungokno kupingmu. Wong tuwa Luwih apik tinimbang sing enom sebab wong tuwa ki mangane uyah wis akeh pengalamane wis akeh tinimbang wong enom. nek wong nom kurang pengalaman, Ya. kurang apik. Kurang apik. Kowe roh Sengkuni, Sengkuni ngerti, kowe roh Puntadewa. Puntadewa ngerti. Sengkuni karo Puntadewa ki nom ndi? Ya, Tuwek ndi? Tuwek Sengkuni. Sengkuni ki apik ndi karo Puntadewa? Wong tua apik. Sengkuni ki apik kelakuane. Lha ngono iki sing mbok nggo conto ya aja wayang to, Mas. Lha ki ning wayang Lho paling ora ki ya panganan daharan iki kan kena nggo conto. Apa wae angger tuwa kuwi mesti luwih enak tinimbang sing enom. Contone pelem, pelem kan nek tuwek, legi, tapi nek enom kecut, gedang nek tuwek, legi, nek enom sepet. panganan apa wae kuwi nek tuwek mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu. Kabeh-kabeh mesti mbok pesthekno iki lho. Lho iya to, panganan apa wae angger tuwek ki luwih enak tinimbang sing enom. Ora mesti. Kok iso? Bojomu tau jangan bung. Tau kelan bung ora? Yo jenenge wong awi ya tahu nggih to Mas, jangan bung iki Salah favorit. ya ngono. Salah ya favorit. Kae sing di jangan sing dikelo kae iki nom apa tuwek? Ya gak mesti Mas, sosok enom, sosok tuwek nek kuwi. Kok iso mbok sing dijanganke sing tuwek kono ben rampal untumu ngono. Apa ya menungso kon mangan gedhe. Masa enek menungso kok kon mangan gedhe. Ning ya bener dawe anu Pak Ustadz Mondol niku leres. Pripun kok saged Mas? Menungso ki ora kena mesthekke. Kabeh nganggo tembung mbok menawa utawa insyaallah. Nah, Nggih to Pak Ustadz. yo yae. Lho, iya. Lah ora teges ngono ki maksud iki awake dhewe kan urip ning bumi Jawa. Ya. Sing didek iki ya tanah-tanah Jawa, sing diombe ya tok sumber saka Jawa. Paling tidak ki piwulang-piwulang luhur kejawen saka mbah-mbah biyen kuwi ditindakne utawa dileksanakne. Mbah-mbah biyen kan nate dawuh wong ki nek ajining diri kuwi saka Lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. gene ya paham kowe. Yo paham lele. Wah, Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Mulane wong kuwi diajeni karo wong ki mergo saka latine, saka omongane. Wong kuwi nek ngomonge apik, mesti payune larang. Suarane apik, mesti payune larang. Contone kaya Mas Bayu. Nah. Piyayine nek
sapa ki nek nyuwara nek suluk suarane apik mulane ora mokal payune larang. Minimal ngene iki 80 nganti tekan 120 Mas. Nek suarane apik. Pesinden suarane apik kaya genduk niken, suarane apik mesti ya larang. Paling ora ki 30 nganti tekan 50. Mergo suarane larang. Ajining diri ki saka lati mergo suarane akhire dadi larang. Kowe roh sapi. Sik, lah sapi nyapa kok tekok weruh sapi iki lho. Roh ora sapi? Ya ngerti. Suarane piye? Sapi ya. Wah, ngono to Mas. Ki apik apa elek ngono ya? Ya elek. Lah kok ndek besaran malah anu payune larang. Karo Mas Bayu ki sing suarane apik. Sapi ndek men besaran lho payu 80 90 teko 100. Iya, iki Mas Bayu suarane apik, payu 100. Swidak mentok Mas. Iki gara-gara yuda aku padake sapi to, kene aku hati-hati lho. Aku ora melu apa-apa lho, iki aku mau meneng wae lho. Masa enek dalang Gara-gara yuda to dadi aku dadi padha sapi to. dalang kondang kok dipadakno pedet iki piye to kowe iki? Lah wong kae suarane ngono ya Ya payu aja mbok larang. padakne antarane kewan karo menungsa. Ateges wong ki nek ajining raga ki saka busana nek busananing besus, busanane apik ki mergi payune ya larang. Contone Mas Bayu busana kejawen jangkep gagrak Surakarta payune ya larang. Mbak-mbak pesinden gawe jarik gawe kebayak payune ya larang ketok brukut. Ajining raga saka busana mergo busanane sing brukut sing apik payune larang. Nek brukut mesti payune larang. Larang. Ora mesti. Kok iso? Pura kae. Roke sakmene. Roke sakmene iki lho. Sewengi iso payu 3,5 juta, 4 juta teko 5 juta. Iya. Lah, pesinden wi brukut 350 lho pol. Sik. Ya ra. Iki gara-gara yuda asine sindenku malah dipadak-padake. Brukut kuwi. Sik kok tekan kono to kowe iki kok iso. Lah aku manut omonganmu nek brukut mesti larang. Ya. Pur sakmene ya payu 3 juta, 4 juta teko 5 juta. Aku tahu sewengi entek 10 juta barang. Neng ndi lho kuwi? Ning Karangsono ya. Alah. Tekan Karangsono barang iki. Ya ora ngono kuwi. Kabeh ki aja mbok gebyah-uyah Mas. Gebyah-uyah padha asine. Paling ora awake dhewe kudu bisa memilah dan memilih endi sing elek, endi sing apik. Conto nek barang apik ya ditindakno. Contone kaya panjenengane Pak Cipta bengi iki. Ya. Ngenekne pagelaran wayang kulit iki beteke mung apa to nyenengne para tangga iki sedekah rasa. Jenenge wong ki nek sedekah kuwi ora roboh, Malah bakoh, ora melarat, malah kuat, ora rugi, malah bathi, ora lokak, malah kebak, tuna satak. bathi sanak. Lho pahami jane Mas. Jane ngene iki jejeg lho, omongane jejeg ngene. Jejeg jane. Tahu mau nih dijejeki wong barang ya tahu. Ora kok kuwi jejeg omongane iki tegese omongane iki gathuk ngono lho. Genah ngono lho iki wong ki nek gelem sedekah, Ora roboh malah bakoh, ora melarat, malah kuat, ora rugi, malah bathi, ora lokak, malah kebak, tuna satak. bathi sanak. Mulane wong ki wis paham, Pak Cipta barang ki wis paham nek bondo ngono mung titipan Mas Mondol. Bondo kuwi titipan saka pangeran saka Gusti Allah, mulane disedekahke diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Minimal 2,5%. Cocok kuwi jenenge wong hebat, jenenge wong apik, jenenge wong mulia. Bondo disedekahke diweneh-wenehke. Kliru we. Bondo meng titipan kowe dosa we. Lho, piye to iki bocah piye to jane? Lho, jeremu bondo meng titipan. Bondo titipane Gusti Allah. Lah iya kok malah mbok wewehno wong akeh. Lah kudune Diopeni. Misale ngene, misale awakmu nitip sepeda motor, engko bakal mbok jimuk tak ora? jupuk wong aku titip. Nitip helm engko bakal mbok jimuk Helm ora? tak jupuk wong aku titip. Padha karo kuwi Gusti Allah ki nitipne bondo donya kuwi iki ora kon ngewehne wong akeh, kon ngopeni. Engko nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak titipne kowe kae mbok kae ndi?" Pun kula wewehne wong akeh. Ayo ijoli, arep mbok ijoli nganggo apa? Gak lho ki jane melok aliran apa to cah iki. Ya. Krik nana. Angger apik ngarep kok burine mesti menclek to aku gumun karo. Iki lho jane iki pemikiran apa lho Gusti Allah padakne karo maratuwane lho. Titipan kok Gusti Allah ki Maha Rahman, Maha Rahim Mas Mondol. Ya. Maha welas, Maha asih. Tur meneh ya Mas Mondol. Gusti Allah mono ora sare. Lah, nek Gusti Allah sari sing wani nggugah sapa? Ngene iki lho Mas, ngene iki lho Mas. Ora kena dijak omongan kowe iki. Ora lho iki jane paham sing tak omongne apa ora? Lho, paham oh. Wong ki nek gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik.
Wong sedekah oleh rahmat. Ya. Wis sedekah apa ora? Ora, Lah sing sedekah? bojoku. Lah berarti sing oleh rahmat bojomu. Aku mbok kon pegatan karo bojoku. Kok iso? Lah arep entukno rahmat. Lho salah tompon. Ah Nah. bolehno Iki jane rahmat. menungsa nomor pira ta jane? Wong sedekah ki lho oleh rahmat. Iya. Ngene lho karepe Mas Yuda kuwi. Nggih. Wong sing sedekah iku oleh rahmat ora kok jeneng rahmat. Wong sedekah ki bakale entuk wahyu wis ngono wae gampangane. Lah, Ya ta? malah- Kowe sedekah apa ora Mas Mondol? Mboten. Sing sedekah sapa? Bojoku lho. Lah cetane sing entuk wahyu ki bojomu. Lah anakku melok sapa? Sik. Ya ta ki sik. Wong sedekah ki lho oleh wahyu. Wis sedekah apa ora? Ora. Lah sing sedekah Bojoku. bojomu sing oleh wahyu, sing oleh rahmat, Lah malah bojoku dikeroyok loro, wahyu karo rahmat. oleh nugraha, Nah malah telu. pidodo, Nah malah papat. selamat. Lima malah gelebut no bojoku. Kayak wong lima. Wis iso omongan karo kowe iki wae ora genah. Blas jane paham rahmat apa ora kowe? Paham. Lah rahmat lagi teko ku lho. Dudu. Rahmat sapa lho? Rahmat tukang enong lho. Wah, jak omong apik-apik iki mbok ya sing tenan to. Iki kok nggo metlek. Sampeyan ki ya Mas Mondol, sampeyan ki digugu lan ditiru. Sak ora-orane yen iki dadi wong tuwa. Wong tuwa ki nek omongane becik bakale ditiru karo anak, putu. Dan. Mula Mas Mondol, omong sak omong ki sarwa diati-ati sebab awakmu ngono wis tuwa. Nek wong tuwa paling ora omongane kudu sing becik. Mula saka kuwi, Ya. dadi wong tuwa kuwi kudu sing kena nggo conto. Iya. Nek kena nggo conto bakal ditiru wong akeh. Bener, kuwi aku nyekseni dhewe. Nggih. Lah, Contone guru. guru Digugu lan ditiru. Kula murite mesti tiru karo gurune. Nggih. Kula dadi guru ya kudu sing ngati-ati, ya Betul. ta. Tindak sak pecak, ya ta. Nggih. Apa omong sak kecap kudu ditata. Mergo nek ngantek guru ra iso dienggo contoh, murid ya dadi bubrah. Dak. Nek kabeh wis padha bubrah ya Mas Mondol, akhire kabeh salah tingkah. Mulane tumindak apa wae kudu sing becik, sebab sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Mula saka kuwi kanca-kanca kabeh aja karepe dhewe. Mula kuwi dadi wong kudu sing apik. Becik ketitik, ala ketara. Nggih, leres niku. Dang. Ya pancen kudu ngono. Dang. Tak gameli dhewe, Ding. Alah gameli dhewe. Apa kowe ngerti tabuhan apa ngerti gamelan? Nabuhi dhewe, ora percaya kaya yogane. Alah kaya ngerti-ngerti ya gamelan ae. Ngenyek ngene lho. Alah aku no maido. Ade kaya iso-iso nabuh. Alah. Rempeyek mbok rempeyek. Tapi Mas, Aja diremet-remet. Lah terus. Ngenyek iki ya ngenyek ning aja banget-banget. Lho nyatane lho. Aku ngomong ditabuhi. Mas Yuda ngomong ditabuhi. Sampeyan ngomong nabuh dhewe, apa ngerti tabuhan, apa ngerti gamelan kowe? Ayo. Lah sampean iki kurang kulak pawarto. Sapa sing ulang tahun? Kurang Oh iya. kurang kulak pawarto. Ya sapa sing kurang-kurang? Angel ngomong ngene iki Pak Cep gak ya rugi ya. Bayar larang. Piye ta piye Mas Yuda? Entek ora trimo ngopo dhek Mas Yuda? Dibayar larang kok goblok. Aku ki ora ngomongane sing ora cetha. tegese sing dikarepne Mondol ki ora apa kurang pawarta adol pangrungu. Nah, ngerti Mondol ki sejatine sapa? Nah, Trae Kusuma rembesing madu, tedaing andana ware mijiling amorata apa lak ya ngono to Mas Mondol. Iya ya Kok iso nyepelane. Mas Mondol menika salah setunggale maha wiku, Mas. Termasuk Dwijawara Ambrengeng. niki lho Mas. Elok tenan. Lho kok Kok ngenyek modele awake dhewe iki
menapa badhe ditus? Dites. Dites. Kaya uyo ae ditus. Dites, saiki dites, Mas Yuda, dites. Oh nggih, nggih, nggih. Oh senengane kok ora percaya karo kerawitan kok tabuhi dhewe kok. Berarti sampean iso gamelan-gamelan ki iso Lah kabeh. lah hafal kabeh no kok iso. Kuwi jenenge apa Mas sing gedhe dhewe? Iki jenenge kempul Wah, ya iso muni. muni Ampre iso muni. dituthuk. Weh, paham ternyata. Ya. Lah kae Mas sing bunder-bunder nang pojokan kae. Kae iki bonang Ya iso muni. iso muni Ampre muni Mas. dituthuk. Kuwi Mas jenenge apa? Kuwi demung Ya iso muni. iso muni Ampre muni Mas. dituthuk. Suarane. Suarane ning ning nong nong ning ning nong. Lah kae Mas jejer-jejer akeh. Kae pesinden no Ya iso muni. iso muni Isane muni. ya dituthuk. Suarane. Suarane aduh. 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 Oh iya iya iya. Berarti paham neng gamelan. Paham. Bonang penerus iso. Lho iso. Bonang barung iso. Iso. Umpama bonang Mas buka saka bonang jajal coba anu ae apa ki ayun-ayun buka saka bonang. Gampang lho. Piye Mas? 6 jiji rolu nempyong. Weh. Iso. Ayun-ayun to kuwi. Iya. Balungan nututi. Nutupi piye Mas? Rolu roji lumo luro jilu mo luro nem lumo nem roji nem mo lu nem luro lujiro wong. Wah. Hebat. Ye. Dan Salah apa bener? Bener Pak, bener Pak, bener. Bener, Moho Pak. wiku ya Mas ya. Moho wiku. Duwi Jawara. Ambrengeng Iki lho Mas. Kuwi mau apa? Ayun-ayun. Ayun-ayun. Mama liyane. Ah, apane ya mung ayun-ayun. Paling ayun-ayun tok. Liyane boleh Apa jajale? terselah. Terserah kok terselah. Nyelandasmu iki. Nggih. Pamane anu apa ki tak golekne ketawang Ibu Pertiwi. Enak-enak. Seperti gampang ya saka bonang no. Piye Mas bukane? Nem luro jiji rolu nempyong. Weh. Kok padha karo ngarep to Mas? Pancen gamelan iki mirip-mirip. Oh. Gambir sawit. Gambir sawit. Gambir sawit iki saka bonang Mas. Piye? Piye? Nem luro jiji rolu nempyong. Loh. Padha neh. Moe gamelan iki mirip-mirip. Oh. Apa nek? Unang-unang. Unang-unang ya saka bonang no. Piye Mas? Nem luro jiji rolu Nempyong. Kabeh nempyong. Aku ora percaya, kowe mau ngomong tok. Nggih. Aku ya iso. 6 jiji rolu nempyong. Saiki tak buktekke. Ayo nyekel bonang kena. Nyekel. Ayo bonang. boleh. Ayo, nek boleh ya medun. Oke. Ayo, Dang. Oh, rumangsane kok. Kene piyai Ngawi iki piyai budaya kabeh kok. Siapa takut? Alah. Ya, Dang, ayo coba kene. Ayo. Coba, Dang. Coba. Bonang kaya ngapa? Bisa tenan ora? Kon sumingkir dah. Sumingkir. Dang, ayo coba. Alah. Wone mau ngomong tok kabeh iso. Minggir iso apa ora? Kon minggir angel. Bojo minggir kabeh iki gamelan tak dol. Wapuk Pak Raji kowe kok. Pripun Pak Guru? Ayo pripun, Dang? Jajal, Dang. Ayun. Oh, monggo dening Mas Mondol buka saking bonang. Bonang. Yo. Rasa omong ae. Dalang ora entuk omong. Ayo, Dang. Ayo coba. Loh, beda, kleru. Pemanasan dal. Ya pemanasan. Oh iya. Iya. Klaras dhisik. Oh iya. Bisa lho, Dek. Ngerti klaras ora? Apa kuwi? Godhong gedang. Kae klaras, kudu laras. Ayo, Dang, ayo bonange. Wah, iya iso Pak. Terus demunge piye mau? Demunge. Piye? Demung langsung nututi rolu roji lu. Hop, saiki pindah ning demung. Coba isara. Coba. Pindah demung. Ayo. Buka bonang langsung Buka bonang langsung pindah demung. nyolot demung. Ayo, buka bonang sik. Ayo. Enek panjak ngolah kalih. Lho jenenge nyontoni murid-murid iki ngono kuwi to, Pak. Digatekne, kanca-kancae digatekne karo muni dong. Kanca Abdi iki biyen wong jaranan kabeh dadi ora paham ngene iki. Kanca-kanca. Kanca-kanca rungokno tak contoni. Bonange iki lho kalau mbok tinggal. Lho,
bonang sik terus lagi Demung. ngasta dem. Aduh. Piye to Mas? Mas iki kok. Ayo, Dang. Nah. Cepet. Ayo. Iramane, Dang. Iramane ki lho. Iramane. Lah yo goblok iramu. Cepet to. Iramane. Lah, ayo. Ayo. Demunge piye? Kleru. Kleru. Kuwi pemanasan. Tukang syuting mari ngrusui. Omong ngono kon ngalah lho. Rusuh ya. Sing nyoting banget disalah. Marai ilang konsentrasi. Ayo coba demunge. Coba. Jiro lu ya. Kono yo dibukoni bonang. Oh iya. Ayo. Kono 6 loro ciciro lu nampyong. Yo. bonange didol apa piye? Boten Pak, boten Pak. Ayo. Kono ke kono apa? Oke, Mas Heri, jangan bukani Mas Heri. Oh, sik to kesusu e. Piye ta no? Laden-ladenanmu angel men ta jane. Gurune ki ben lungguh dhisik. Oh, nggih Pak. Ora nyawang Pak Guru ora. Gurune ben lungguh dhisik tak tembak. Nggih. Pak Guru urung Nggih, lenggah. cobi, monggo. Cobi. Sabar, sabar. Sabar. Nggih. Monggo Bunang. Piye nek kok iso nesu neh lho. Sing bunang apa? Dioyak maling no. Piye ta? Sing irama. Iramane kecepetan ta, Mas? Cepeten kaya dioyak maling ae. Alon ae. Modele kaya Mas Mondal, alon ae berarti. alon ae, alon. Krungu alon ora. Karo muni kene, alon ta dhisik. Alon to dhisik. Ya. Jangkrik bare kok apa padak esuk. Kok salah neh piye to, Mas? Mulane dibukani nganggo lambemu dhewe wae. Bukan ana dhewe lho. Dibukani dhewe. Kabeh kleru. Ya dibukani lambene dhewe. Ayo Ayo. ngono Dik iki ya usul. Usul apa? Usul bayare njaluk mundak. Dang dibukani lambene dhewe. Ayo, Bukan Dang. ana dhewe. Iramane men pas. Ayo. 6 ayo. Rasah marai. Oh, nggih, Pak. Ayo. 6 loro ciji rolu nempyong. Piye? Meneng sik to. Aku mari nek ngomong ngene pecah ndasku. Pecah konsentrasiku. Pecah konsentrasi kok Ngomong pecah kabeh. dasi. Wis rene. Oh, marahi budrek kae. Rolu roji. Malu roji, lumaluro, malu maneng roji, nemo. Roji. Ayo suwe men. Wis krungu lho. Oh, ya. Percaya aku percaya. Percaya. Nggih, percaya. Mas Mondol sae. Mas Mondol sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Yo, gek budalke. Nggih, menika mayit badhe budal piyambak. Mosok ora diber. Pokok senengane. Ya wis aku percaya. Nek Dwija karo amber ngengi percaya. Nggih ta? Alah, guyune. Percaya wae. Ayo, Mbak Rizky, monggo. Tobil wong leken golek momongan. Napa Mbak yo badhe pindahan? Yo, awan-awan lunga blonjo ning pasar paring. Prawan rondo kanggo kurapati penting. Terima kasih. Aku tak nyuwun Mbak Rizky, Mbak. Nggih. Kula nyuwun nyidam sari diaturke. Nggih, Pak Bayu.
dibawani. Kula nyuwun tulung kanthi sanget sing bawa Mas Yuda coba. Siap. Ketemu sak Nggih. cengklingan kaya Nggih. ngapa suarane. Monggo Mas Yuda kula nyuwun berkah bawa panjenengan. Monggo. Ya. Sing ngarep-ngarepe piye to, Mas? Sing ngarep-ngarepe piye? Pak Men tahu. Dudu kowe. Kuwi kok iso. Kuwi ra sida ase kok iso to Pak Min tahu. Pamintaku kok Pak Min tahu. Ayo. Monggo. Duh wong ayu. Duh wong ayu. Alah lah suarane apik. 100 kagem panjenengan. Suwun Mas Bayu, suwun. Ayo Cak. Bengi iki kok mbrodol aku. Kita entuk panjenengane carik. Ayo. Pepujane ati. Atut. Udu. Sing ngongkon sapa? Ayo. Kaya ngene wong nandang asmara. Apa to awakku dhewe. Mbak Rizky digandrung Mas Yuda. Mustikaning jagat kaya-kaya ning jagat ora ana wanita sing ndak tresnani kejaba mung sliramu. Salumahing langit sakur, salumahing bantala sakura ping langit ya mung sliramu kang dadi gegantilaning atiku wong ayu. Saestu Kang Mas. Iki tenan jare. Cangkeme wong lanang. Kok mesti ngrusuhi iki nyapa to kok mesti rusuh-rusuh iki lho jane. Apa iso apa kowe? Lah nyapa ora iso mandak ngono. Kene kulino ngetapruk. Dobrak. Ngetoprak. Apa iso kowe? Cak mbir ngono ae. Iya. Bir Coba Ah coba. Coba. Duh dewa. Coba. Marahi men. Mboten Pak. Ayo, mboten. Duh dawa. Dewa. Duh dewa. Jawata gong. Sambung Mas Yuda. Nenoe Welasana mring wak mami. Alah Mas Yuda suarane apike. Itu hadiah iki lho tak hadiahi satu. Sun Mas Bayu. Jambut, Jelas ki panjer kok ngene carik iki jelas. Akeh bengi iki kok. Biasane iki 200 sih mentok. Timung tak etong wis 500. Panjer kok tindal. Panjer kok ngene carik. Tapi aku ora bagian ya dosa karepmu. Ya coba Mas Modal. Coba. Sing apik dan ben oleh. Cair ora. Piye to? Kowe iki. Yo. Upama sira Nak marahi nak. mboten ayo. Umpama no sira nah kodho. Alah apike suarane Mas Modal. Ayo dinteki sik tembange. Iya. Iya. Cakrik ya semangat. Tanpa prahu sasat sarah den Jolodri. Apik ora? Apa Pak? Ayo. Masa ora ketang selawe ora metu. Ditelas kirian Pak. Nyidam sari as mara. Saiki, Mbak. Wah, saya sangat iki. Jos. Wong Jas selawe ya ora metu lho. Njaluk apik. Ya coba diaturke langgame. Ya Mbak Rizky, monggo buka celuk. Monggo, ya Mbak. Monggo, ya. Yo. Ayo.
Yo. Wah. Biantere. Senggake wong nesu. Alae ra metu kok. Ayo lanjut. Tembang angen yo Mas Nandang sing penak Le ya. le. Yo. Asik. Ah, hei. Harap ngerangin ya. Bender siter gambang yang muni. Enggak, kini dok. Asik lega. Ojo singgolan, ojo pepet-pepetan, Bersini. Yuk. Nano. Iki dipunikani piyai sing ngabehi kok. Wah, saestu. Tembang klasik ya ora mbalekke, tembang saiki malah saya menguasai. Wah, Lagune tembang kene kan iki rumangsaku kok mesti viral mesti kecekel. Panci nggih menika menapa winastan utawa pikantuk julukan enggal ratune campur sari. Amin. Hebat. Mbak Niken, Dalem. maju ke depan niki wonten bebungah 50.000 ora perkara akeh sithike ning diasta. Matur nuwun. Siap. Mas Yuda, Nggih, maju ke Mas. depan Nggih, Mas. niki enten bebungah Siap. 50.000. Bantuan. Mas Modal, maju ke depan. Enek layang diwaca. Monggo Mas. Monggo radi maju mriki saya kana. Mriki. Monggo. Do meteng Alah. Napa lho kok Kok do do meteng meteng iki lho. barang? Dumateng. Dumateng to. Dumateng Mas Dalang Bayu Ijo Bayu Aji ya bayi ijo. Jampi Jawa. minta lagu 1 Sambel Kemangi, 2 Onang-onang, 3 Elo-elo geber, Ya apa? 4 Kok saya lo geber yo. 4 kerakyatan yang dipimpin Mbok maca sing tenan lho saiki lagu apa? tembang anu Sambel Kemangi Sambel Kemangi. Saking sinten? saking
keluarga barokah amin. Lho, Lembah Barokah amin lho. apa iki? Lembah kuwi lho. Lembah Penanggulenok penanggungan. lah mblenok anu ilang Watu. penanggungan watu kosek Kosek. watu kosek Kuwi anu wis pendemen urip-uripane kono timbang aku malah budreg gak siji. Sing cari dhewe lho apa? gak matur nuwun Lah ngopo? ora bagian Ayo mewakili to mewakili. kula mewakili cah niki matur nuwun Ya wis, ya diatur Lagu punika ngapunten Mas Bayu. Nggih. Kula aturaken Eyang Putri menika ibunipun Pak Cipto. Oh, nggih, Pak Eyang Putri Lenggani. kono wau, nggih. Nggih, Pak Kades Wilujeng Lenggah. Nggih, sembah nuwun. Kanca-kanca seni wonten Mas Rian, wonten Mbak Betty. Ya, Mbak Lenggah, Betty. Pak Asmoro Santo, sayanipun Wilujeng midhangetaken. Nggih, matur nuwun. Yo diaturke sambel Ya. kemangi ala nduk Niken Salindiri. Monggo, yuk. Jangan asam racun sambele kemangi mangane kobar nyambut gawe senadyan lawa tempe ning sen
Terima kasih. Hebat. Iki Wong kok pinter, ayu, wah jane ora guang tenan adikku siji. Saestu pokoke. Ah, duwe anake ngono kuwi lho Mas Mondol, iso dipamerke kaya Mbak Niken ngono kuwi. Ah mondol duwe anak wedok kelas 5 e meteng. ngawur kowe. Kok iso ngawur? Wis nglairne kok. Malah Tak wis kira ora metu. trimo. Ngono malah bangga, batino. Kok ora cetha. Arep ngomong apa kowe? Nuwun sewu niki Mas Petruk, niki wonten pamundutan. Apa? Ah. Oh njaluk dibundut awakmu. Maksudnya njaluk lagu lho. Oh, Ya apa? Napa lagune? Welung. Lewong. Lewong. Lewung. Kok iso welong iki lho. Lewong. Lewong. Dilebak iki lho. Anu keserimpet untu. Nggih, Lewong, yo Lewong diaturke. Nah. Aku tak njuk tulung Mbak Niken ben dikancani, ben Sinten, dikancani Mas? karo Mbak Fahmi. Oh, Ayo. Mbak Fahmi, Ah. cacak-cacak. Kene yo Mbak Fahmi, kene mentaram. Turun. Ayo. Mbak Fahmi iki rumangsaku jejer karo Mbak Niken ya kaya seumuran ngono lho ya rumangsa. Pokoke panjenengan budar sini Mbak Niken nek jejer telu kaya saumuran. Saumuran. Oh, Mbak Dari malah kaya adike Niken Mas aku. Ya Allah, berarti aku wis tuwa pol. Ya ora kok ya. Ah wong iki nek bahagia seneng guyu kuwi Nggih. ora gelis tuwa, malah saya enom saya mencorong cahyane. Nggih, padha. Conto nek lanang ya Mas Yuda kuwi lho. Nggih. Piye ora tau nesu Nggih, ya ta. saestu. Ora tau kok napa kuwi jenenge kok kegelan atine. Nggih. Mas Mondol ya ngono. Saya saiki saya enom sapa-sapa angger weruh Mas Mondol iki sapa anu mesti guyu lho. Nggih, guyu. Mas Mondol iki gampang guyu piye iki. Guyu nggih. Turu yang guyu kok niku. Gawendeng berarti. Wong arek-arane mrongos. Mboten Pak, guyu Pak. Ahli swarga wong sumeh niku ahli swarga Pak. Nggih leres awet enom jenengan Mas. Lah niku dereng tukul Napane? rambute. Pancen iki pun kula rondap. Awet enom termasuk sak barekane karo iki tok. Yo, Lewong, Cak, digarap gedruke Cak. Monggo Oke, digedruke. oke. Lewong garap gedruk, monggo. Ayo, modal kaya ngapa nek joget gedruk. Ayo. Yo Cak, diaturke. Monggo, yuk. Yup. Wase. Ayo. Eh. Ah. Niken yo. Sepisan
dong kemana-mana. Dadi ati samsi anaknya abada apa Yup. Alas. Terima kasih. Matur nuwun, matur nuwun. Hebat-hebat. Nggih, wis diaturke. Ayo. Nah, Mbak Fahmi Lenggah. Ayo sik Lenggah. iki jatahe oh Dini. dini. Oh anu sik Eka sik weh, Eka. Eka. Rene Eka. Oh, mentaram. Truk. Oh yo. Larak disampirke Barang ngampirke. ngono e. Nah, wis. Nuwun sewu Mas Bayu. Pripun Mas Mondol? Niki enten sing ngersake anu lagu manis. Oh nggih, manis. Nggih. Saka ibu apa saka sapa? Mbak Kades apa Pak Cipta sing ngersakne? Ora, Ya saka sapa? so aku dhewe. Walah. Pokok tak turuti ya ta. Ning sadurunge tak turuti aku ya ana sing ngersake lagu. Ning lagone lagu klasik. Klasik. Malik Slendro sik, Malik Slendro. Slendro menyuro Mas Tehi. Iya. Ning nong nang. Ayo. Kutut manggung mbake kasih nano. Ya Kak. Ya. Mas Mandor. Nano. Mangga. Persiapan dados kutut mangga. Ayo bagian no. Ayo Kak. Dua lolo. Yo, saiki ngombeni kutut. Sing nembang Eka, sing dadi kutut Mondol, Mas Mandal. sing ngombeni Niken. Lah cacak bundutne. Golekno aku wae, Mas. Nggih, lah menika sampun. Lho Niken, kewajibanmu gampang saiki. Ngombeni kutut. ngombeni kutut. Pokoknya anggere ana kata-kata omben, dombeni. Oh iya kae, enek. Kala. Wah, kosek. Kok Oh niki. Iki. Nggih. Saestu. Nggih. Ayo karo kelangenan ki basa. Mati. Ngene masa kutut ora ya blekok to nek. Kok malah dombe dhewe. Elak, Mas. Oh ya wis, ra apa. Ngombeni kutut. Wah, ngombe turane Niken ki ketularan suarane apik. Raine dadi ayu lho, Dol. Tenan. Pak Cip ora mungkin disipai sisa ngene iki kok. Ya Kak. Omben. Ya, dombeni. Baru ngombe iki mosok ya arep ombe neh, Ken. Ben omben. Kutute karo epek karo anu to. Omben. Oh. Omben. Yang Omben. yang putri bujeng lho. Omben. Apa omben? Ya. Kata omben. Omben. Omben ono. Enek umbene neh, Mbak. Ya. Sik mulai mboten. Ya. Ya. Kutute kuwi apa omben. Omben ono.
bar ngombeni saiki makani kutut. Oh, nggih, nggih. Mbak Niken. Nggih. Ya iki sik. Niki niki wonten Anu jadah sik, Nggih, jadah nggih, sik. nggih, jadah sik. Kok ya wis cepak. Lho tarah ya. Lho, jenenge perhatian yo ngene iki. Jadah sampean siapne nggih, tulung banyu-banyu disingkrihne nggih, tulung-tulung. Yo, makani kutut. Banyu-banyu dipun singkrihaken. Lek Mbak Eka nyanyi Pakan. Pakan. Berarti manuk kan? Nggih. Manuk kok pek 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 pek. Lah. Sare niku kutute lemot. Oh iya, ya wis. Kutut anu temon. Ya. Kuwi dudu kutut aku cindil kok ya. Ya, pakan. Pakan. Alah kutute kaya pinter pek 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 lali. Pakan. Ah, yang putri mujeng. Pakan. Pakan. Ya, Pakan. kan pakan. Kan pakan. Pakan. Pakan ono. Ketinggalan kirang, Mbak. Kurang iki ganti jenang, jenang ganti jenang. Nggih, jenang. Jenang ganti. Jenang, sae, jenang. Kan pakan. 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 Jenang, sae, jenang. An jikone karet ban seru. Ormas aku. Apa-apa kolu kok. Yo. Enek cakil. Keset barang dipangan. Yo. Ata pakan. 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 Banyu-banyu disingkirne. Ya. Mas, asli kekelenteran aku, Mas. Pake plekiken lho anake lah kok guyang-guyu lho anake. Niku putrane Mas Mondo. Anake lho iso seweneng pake plekiken lho. Anake lho malah cengengesan lho pake kaya ngono. Matane gue kowe. Senenono Dol. Oh alah. Rek jadah. Ya kudune matur nuwun. Arang-arang lho. Arang-arang enek wong didulang niken iki arang-arang. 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 Wong nek ora kebejan ora bakal. Kebejan kowe. Kudune seneng ya Mas Mondo ya. Seneng ya? anakmu lho seneng melu guyu. Seneng Berarti ya? Seneng. Matane golek dhuwit kowe lho. Ya. Nganti abang ireng. Ngono kan sekolah mah. Kok terus curhat. Kowe malah Terus curhat iki apa? Malah curhat iki nyapa? Sing ora gelem sekolah iki lho sapa? Sapa sing ora gelem sekolah? Piye? Iki biasane ngancing lho tau lho. Anjing. Wareken Ya. terus karo ngancing. Nana. Ya. Jajah dulu angen. Piye kan? Bur. Wajahe piye? Wajahe piye? Wajahe abang. Kok ya jadah lho. Kudu ulu angel ya. Oh, delek sego. Malah di logok ana teko telak. Wis nemu banyu. Tahu. Ya. Nana. Serba Surya. Mas Mondol. Oke, Mas. Ayo iki jogeti sik dintek. Gak dhisik to kok susu lah arep ngombe ae. Ya ki ombe banyune sapa kuwi kok iso. Nggone Mas Bayu kurang lancang. Ya. Mas. Anake seweneng ora ngono. Golek duit kowe. Surya Jarwa. Sale.
Balungan yo. Awas. Gendula genduli posida apa ora. Uwit klopo. Wis tuwa arah apa kari sabar narima. Uda nyongklang Mas Anggit. Mas Yuda, ayo kibarke Mas Yuda. Yo. Lo. Ur. Sedanyong matur nuwun, terima kasih wis diaturke. Yo, aku tak nuruti Mas Mondol genti. Siap. Arep nembang manis ta? Ayo. Eka, Mbak Eka kowe aja ngalih sik. Sing nembang manis Mbak Niken karo Mas Mondol, sing ngendang Nika. Ayo. Oh, Ya, ya diaturi ngendang. Kula mriko nggih. Eh? Mriko mawon. Ya, ning kono lho. Rono ya ora apa-apa. Wong kendange ning kono ya mrono kok. Yo Aja nesu to. Aja nesu to. Aku sayang karo kowe. Ya Allah. Manise. Ile. Eka ile. Manise. Alah. Alah. Ora Apa kok. apa? Rambung ngene to. Ora. Kok. Ngenekno. Oh nganggo pacul gelem. Ayo. Ngene, yo. Mbak Niken duet karo Kuyang. Ayo, ngene. Manis. Ayo, kene ayo Kak mapan ning kendangan. Kula kintunaken dhateng pepundhen kula ing saking Pacitan menika besanipun Pak Cip. Nggih, ugi besan saking Banyuwangi. Terus Putri. saking Banyuwangi. Pak Kades, Eyang Putri, sayanipun keluarga besar Bapak Cipto. Nggih. Yo. Mas Mondol. Nggih, sing ndang dites kuwi iso ora? Yo. Tesen dah. Iso ngendang tenan apa ora kuwi? Tesen, lera tesen ya Holyfield. Petinju ya. Nang Tyson. Iso ngendang tenan apa ora iki lho. Lah kok ora percaya karo aku gurune kowe lho. Dijajal iso apa ora? Ya. Tesen Mas, tesen. Tes. Coba. Pak Bambang tuku gedang. Kok iso? Ayo. Nah. Wes, Elak. Pak Terus? Bambang tuku gedang, gedange ditugel. Gedang ditugel. Ya. Ayo. Jam 4 kluget. Lho iso
Isa lho. Ayo. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Kuwi yo rambut ning yo nggone beda. Oh, tak suwek tenan rambutnya. Iki rambut apa? Rambut apa? Jempol. Rambut yang lainnya. Ya, diaturke. Manis, monggo. Mbak Oke. Niken melawan Kuyang. Ayo diaturke. Liyane renek to jenenge. Kucang ya. Kuyang iki yang ku sayang. Ngono lho, jare mongko disayang karo Niken. Kuyang. Monggo ayo, Cat, diaturke. Monggo. Yo, Kak, tublak tuntak yo. Asik. Monggo Mas Model. Manis dik kowe pancen manis. Tambah manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem. Yen mesem manis sing ngungkuli madu. Kaya bisa rontoke jantungku. Ganteng mas sampean tambah ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng mendem kang salit mas namine kampung. Alor ngidul sampean gawane gendong. Bang lagi dek dironce-ronce setengah mati aku sayang kowe. Memang lidah mas Surabaya. aku ngerti sampean sendol gundul Iris-iris dek kulane Jawa. Kowe wong manis dasar Gundul. prasaja. Memang lidah. memang lidah mas tidak bertulang Bertulang. Yo, Kak, yo. pandai bersilat iku warnane warna Yo. Masih bersama Abi Solo. Masih bersama SGI ya. Yo, Mas Mondol yo. Manis Manis. kowe pancen manis. Tambah manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem manis sing ngungkuli madu. Kaya bisa rontoke jantungku. ganteng mas sampean tambah Halo, Leo. ganteng Ayo, ya. ganteng yen rasa nang mendem bangsa alit mas Asik. namine kampung alor ngidul sampean bertiga. Yo. Kembang lagi dek dironce-ronce setengah mati aku sayang
ting tang tak tak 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 ting tak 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 krek. Alah senang. Oh, ini delok anake ra isin ta. Ra isin ngono iki. Golek dhuwit kono. Nggih, terima kasih. Terakhir aku tak nyuwun Lestari, ya Mbak Niken karo Dini, monggo terakhir aku penutup. Nuwun pangapunten Mas Bayu, Terus iki ndi? wau wonten anu kendaraan plat nomor AE 1434 harap digeser karena ada mobil yang mau keluar. Oh nggih, monggo. AE 1434 nggih. 1434 nggih, monggo dipun geser sawetawis. Monggo. Yo diatur nggih Lestari, monggo ngetes ke sing enong. Heeh. Coba melek apa ora? Sing enak. Lekno. Berbagan pisan ya ngono kuwi. Pak merem aku bengok ya. Monggo. Nah, ngono kuwi terus iki beragam. Iya, Cak, diaturke Lestari, monggo. Monggo ayo. Kula kintunaken dhateng warga SBA Kas FC Tuwin penggemar induk Niken Salindiri dimanapun Anda berada. Nggih, monggo. Ciblon ke Mas Anggit. Monggo.